Mau pas sak derenge munggah niku aku aja to jekek aja to deke ya aku nek ngadeg marake ngadeg. Lambe bakal. Ketemu jeser kalih kula mbok kula ki pengen nembang ket mau kok ora dijeluk-jeluk. Ampun ditampa mawon. Diyani mawon. Nggih Mbak Tika. Nggih wonten dawuh. Antasena dalemipun pundi? Saking pedan. Weh pedan aku lho yen cilikan kula sabone pedan. Pundi pedane? Pedane gemeng sekitar nika pasar nika. Nggih. Ploso wangi. Nggih. Orang nggon sing senono-senono ki ora. Jujur banget tapi kawan. Ayo. Apa kono sik sik diremeni Mbak Madu nek Mbak Anggi wis roh kremenane apa kok aku. Ma aku nek ireng-ireng. Ah. Ngaturke menapa? Napa? Ngaturke. Ora ora jejer jejer. Lha dalah. Aku dhuwur sing luwih enom leng. Ayo ora apa-apa karang pertumbuhan iki dhewe-dhewe. Kurang bertumbuh. Nah, kok pangane iki diduduti to? Apane? Awake iki sesone iki ngarit. Wong Gunung Kidul iki kudu sregep le menyang ala iki kudu. Dadi iki awake sehat-sehat. Dadi ono kawan. Nanggih Kelurahan Semar Bondronoyo Kelurahan Noyonoko kaderaken Kelurahan Nolo Garik Kelurahan Bentro Kanrong Bolong Semawono Kelurahan Bagong Sampe Gojekan Madani Ngalasoro Rombo Mangono Pangudas Mari Dosang Yo Para Pono Kawan Medal Tlatah Ngeksi Gondo
Rajan. Mah metu rada meruput. Cekat kancane ceket dulure gelis kancane cepet. Ing. Lakone Ramayana ya aku ki karepku ya nyinau lakon-lakon sing ngene iki. Karepku ki tak rekomendasikan nggo acara-acara kaya merti desa, merti dusun ngono kuwi. Angger takoki lakone napa, Mak? Sing dikersake Semar Bangun Desa. Ais. Angger lakon baku ngene iki malah ora angel-angel le mikir. Ning ya ora apa-apa sing jeneng nuruti panyuwunane priyayi akeh ki ya nek iso ki sing utama ki sing ndawuhi sing nimbali ki ya di maremke penggalihe. Haiya. Matur nuwun. Karang ya kaya-kaya saka Gunung Kidul ki dasare wong-wong gunung ki dadi ya wis nek kon loap-laop ya semangat. Haiya. Wis agak kelen dhewe. Sing gampang ki wong rada piye ngono kok. Iya, matur nuwun. Kula nuwun warga ing laladan krajan wae piyai kene iki budayane luar biasa. Ning atase iki wis panci gara-gara isih penonton iso kweh. Daerah nggonku kono iki bangsa wis pokoke sak lingkup kiwa tengenku kuwi anggere sebar limbukan wong anggere dalang muni kuku sing dupa kumelun biyur. Penonton iki wis enek sing wah wis bubar limbukane gak do mulih wae cuas ngono. Bengok ngono ku nang pojokan. Nek kene pancen luar biasa budaya tenan. Titik sing diarep iku ora mung limbukan tok, ning sing dikerjake iki ya lampahan. Kaya ngopo to? Lampahan Rama Tambak utawa Tambak Rama iki. Iki arang sing nglakokke dadi. Aku yagi pindho iki nglakokke Rama Tambak. Isuk kek nglakokke apa? Ngalengka. Supaya kuwi seri-seri Ramayana iki apik-apik janjane. Matur nuwun. Brubuh Ngalengka kuwi ya weh luar biasa lakon sak sepolen lah corong tepus kono ya sepolen lah. Aku tak ngundang kakangku si Podo, kakangku Gareng iki sajak aku ngenteni dek ini kok terus rokoknya didekek ngarep ini semelang tak seleri papi. Iya nying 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 nyong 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 iki sing halus halus iki surap soroyo angin sing ngripta tembang kuwi ya, Truk. Oh. Nek sing nyanyi kakung utawa tembang kuwi nggo wong wedok ya saire utawa cakepane iki Nimas. Heeh. Nek sing nembangke wedok utawa piyai putri Kang Mas. Heeh. Ning iki mau ana sing muni Nimas ana sing Kang Mas. Ha ya bingung kok ya ora ngarep merenahke iki empan papane iki piye. Ha ya ora apa-apa. Kekompakan iki kadang kalau ora kompak ora apa-apa. Kadang faktor kelalen, kadang faktor ngelih ya isa. Iya. Padahal bengok kabeh kok padha ngelih kok. Aku ki gumun lho, Truk. Piye? Yoga ki nek bengok ngono ki cetha ngelih. Kene ngelih ki terus ngapa kok, Duk? Ora kuwi wong rancan ra ya ana to? Heeh. Rancan ana, balungan ana, komplit. Kok ya ora ado dikersake. Terus kon mangan rancakan ngono apa piye senengane kok.
dengkulmu ambleg kuwi ora. Eh, seneng aku terus. Ngapa? Iso sowan ana ing daleme penyane Bapak Haji Suwandi nek daleme ora kene. Ah ngendi? Kono cerake Ki Parwanto kono mau kowe mampir nang gone Pak Parwanto to mau. Haah, ha, ming kidule. Wah, jan. Ah kira kanca-kanca wingi serloke neng masjid cerake sing daleme Pak Haji Suwandi sing kono. Haah, lah ditekak dituju neng kono wis rono kabeh rombongan sanane wis tekan kono. Ah kok sepi. Ah terus doleren sik. Magriban ora sasat yoga kok magriban. Ya ora ngono terus awake dhewe iki jenenge Wi Ansor Laras lho, mosok ora ngagomo. Ansor ana mung jenenge. Ngono ki yoga-yoga nduwe keyakinan dhewe-dhewe. Eh ya ora apa-apa malah iki dadi forum komunikasi toleransi antar umat beragama. Bagus, heeh. Ora ngomongke siji lan sijine. Iya, pancen kudu ngono. Heeh. Awake dhewe iki urip ana ing prinsip utawa paugeran negarane awake dhewe iki Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi tetap satu juga. Oh lah iya. Ora usah keplok ora nek sawerane kowe kok. Kowe kok yo ngarep-arep saweran ora. Ora. Eh tak anu tak nyuwun supayane Mbak penyanyi Bu Arum. Oh iya, Bu Guru. Oh iya. Nah, mulang Bu wis babakan apa wae? Heeh, iki ya dalang putri to. Weh, luar biasa. Heeh. Sok nanggap ya reng, nanggap. Heeh. Kon dalang karo gender. Oh iya. Lho. Apa iso nek kok ngono? Ha iso suluk dhewe digendheri dhewe. Mangga. Terus sing ngeprak pripun? Ha sing ngeprak nggih rencange. Wong tangga kula niku enten mayang sing suluk mburine, sing ngeprak nggih mburine niku enten. Wingi bar mayang. Ya ora apa-apa kalau ya ya. Mangga anu apa niku? Saken menapa, Mas? Jineman, mangga. Jinemane napa sing favorite panjenengan apa? Keleresan menika ingkang ngasta gambang ugi petingan terus. Oh, nggih. Menawi Rama jineman lak sampun pas. Oh, ang. Lho kok malah ingat petinganing jin. Nah iya. Kan tak pindah, Mas. Kuwi jenenge ngoncati kewajiban ngono ki rapi. Nah iya. Jane kula pun seneng mau sing gambangi pas ngon ayak-ayak mau jan cetro. Wah, jan. Gambangi sore nganti klothok-klothok klothok. Wong gambang kok wilane dileti limo. Ayo ra yo kudune mot. Mama tadi malu. Nah iya. Mangga jineman napa favorite panjenengan? Oh nggih. Iya. Nyuwun jineman mijil mawon. Oh mijil. Okay. Oh, iya. Jam-jam ya keten iki kula nek dereng mijil ngoten dereng. Lah ini iki yaketen yaketen iki. Nggih, penak-penak mijil. Ah semanten Kakung Putri yaketen iki rampun mijil biasa. Oh, sampun. Iya. Sampun mijil ping kalih. Nggih, mijil terus dilap. Dalange cah cilik wong mudeng mijil. Ya mijil iki ra ya. Oh sing ngendang karemanipun mijil. Nah, mau sing ngendang Pak Duko saiki genti Pak RT. Pak RT ngreges. Pak boleh sing mutu to. Mangga jineman mijil. Elok panjang luar biasa. Enten apa to Mas? Kula salah. Oh saya remen nih. Sengendang sumeh jamak kula ki nak karo pengrawit sumeh ngono. Wah nggih, sengendang niku sumeh pol murah senyum, mboten enten apa-apa guyu. Sangka wis owah niku jajan. Nah iya. Kok kayak kemijilen. Nah. Bajul sengara, bajul sengara. Ora rewel. Maya. Apa? Iki. Ki sing nembang penjane Mbak Arum. Heeh, terus bareng Mbak Arum ku urute sing kiwone, heeh, Mbak Tika Bronjong. Lho, Tika Antasena, Mbak Tika Bronjong. Kakak
Udu, iki udu bojone Mas Sulis toreng. Udu, weh lah tak kira nek. Meletus. Rembulan bos. Kok bismillah ora. Dereng Mas dereng. Ya. Niki mangke dipun sengga Irmin, ngoten sayang nggih. Iki ahli kerawitan eta disiki. Menembung dhewe engko ke. Mangke nggih. Mangke bapak-bapak ingkang gerong kersanipun. Nah. Oleh niki kariya. Niku pun selak pengen metu. Oleh. Mboten napa-napa mbok menawi ndagel. Nah nggih, dasare sing ngendang. Janipun pirsa ning etok-etok mboten pirsa. Cari perhatian ya, Nek. Dasare sing ngendang niku anu, wagya, wagya ngrutan. Terus nikmate karo udut lindingan truk. Iya. Ning aja sing mbako ana sapa, engko dadi jineman penak-penak, engko dadi jineman hardcore. Lah kok iso? Ae nyedot ke selak-selak. Mboten sah, mboten sah ganti. Pisan kas nggih, Mas. Oh iya. Nggih, niki pun ketok wis arep ketok chemistry ne karo kula. Nah. Ngen bagian delang tak ngelirik kulo kaya piye ngono. Berarti kan wis ketok ana komunikasi. Niku tekan omah terus diune-unekke bojone. Oh. Bojone sejanan. Nggih. Dadi wong lanang ki sing bersyukur. Arep diru ki bojone. Ha iya. Mangga dilanjutke chemistry-ne. Anu nyuwun pelok 6 mawon mbok menawi kira napa nggih menawi slendro radi oh iya napa kirang kaprah ngoten nek pelok sampun asring mireng uang ya. Kebanyakan pelok. Mboten guling, Pak, mboten. Jeneman. Ora apa-apa kok wis guling. Sampun tengah. Mas sing ngendang mirsani mriki mawon nggih. Sami kok, kendangane ora beda, Mas. Niki balik patet ning kendangane sami. Ah, engko tak kendangi kosek. Kosek. Kok sing menggalih kaya jeru men ngono to. Sami mawon kados wau. Sampun tengah ratri. Jonggrang lulu. Mau nih kok kula lakon mboten seneng nih kok. Kurang arep dipateni. Nah. Dirayu-rayu kurang arep dipateni. Lho Mas.
mati wis. Kakean pola ora arep mati. Bol, nggih dipateni nggih ning sak dereng dipateni niku digepenakke sik kok. Jejeli dengkul. Ya Allah, pengrawit ki nek yaketen ki ngendikane tek ya lucu-lucu. Langke niku wae. Nggih pancen yuswa sakmeten niku nembe gemes-gemes. Lucu-lucu. Lucu-lucune. Niku men dereng enten sing disapeh wong semanten niku. Iya. Termasuk jenengan barang. Wah, nek kula dereng. Dereng disapeh. Kula anu riyen iki, vakum riyen. Lho, berarti kala wingi mbon. Mboten maksude keri dhewe niku kula umur 2 taun. Besok kula lanjut mleh taun 2029. Oh iya. Sak gelemku. Lek Sukimen dengkule ambleng. Aga. Matur sembah nuwun Bu Guru. Sami-sami. Kowe rong tau reti ta ngapa nek Bu Arum mulang piye? Murite nulis apa Bu Guru nulis? Heeh, piye? Nulis huruf yang plekuntik-plekuntik ini apa, Nak? Namanya apa? S, Bu Guru S. Oh ya, pintar. Huruf yang kakinya 3 gini apa, Nak? M, Bu Guru M. Oh ya, enggak anak. Ning saestu Mas, sing gerong niku riyin nggih murid kula. Sing pundi? Sing gerong, sing kilen. Sing kilen mriko. Pak Par Par Pak Parjo. Nggih. Oh, mriko kidul Pak, nggih. Nggih. Berarti kula kuwali. Ning jaman riyin, jaman Pak Parjo nggih. Niku dereng sum nulis Mas. Nggih. Dados kula menawi mucal ngaten ngangge gambar. Weh, kan piyambakipun dereng paham huruf-huruf ngoten dereng nulis. Terus nek nulis notasi gending napa judule nggih mawi gambar. Oh, gambar. Oh, nggih. Umpami bawa ali-ali ngoten nggih mengke judule gambare niki cincin ali-ali. Oh, gambar cincin. Umpami caping gunung mengke gambare nggih caping kalih gunung. Nggih. Umpami gending cucur bawuk ngoten nggih. Cucur. Ampun. Ampun di. Nggih gambar, Mas. Wah, nggih. Nggih. Ampun diteruske. Iya. Cucur, Pak, sanes ngukur. Nggih. Sanes cucur. Nggih. Atur nuwun. Nggih, Mas. Iya, ki apa neh? Ki mana sing ngersake apa jenenge? Apa? Jaman edan. Gending jaman edan. Selendang biru ini urung digarap terus. Oh ya wis. Ora apa-apa sing penting salah siji wis dipinangkani. Heeh. Mau lintang asmara dipinangkani selendang birune iki. Apa notasine urung ditranslate? Apa ya? Jane meng gampang kok. Ha iya nane ra. Kober lan ora niku urung cetha. Oh iya. Ki mau jaman edan sapa sing pinangkani? Sapa ki jenenge?
Mbak Via iki marung nyuara. Oh iya. Monggo mau sore. Ojo, aku aja kon bawa. Wes ora, larangan adalah perintah. Oh iya. Jaman edan. Kurto apik iki. Ha iso ngerti aku. Aku lagi krungu pisan iki. Oh iya, nek sing pirsa rak ya penyane Bu Arum kuwi mau. Iya. Ya Mas Gale. Ki ngapa ki malah dhateng pendonong ki? Kedo kemisilan, Mas. Aja. Iki piye to? Ya kok ngarani sing ngapa iki ki ra umum. Oh ya umume wayangan kok ya. Ngaja. Ya. Sing nyuwun apa sing ngene pamundutan nak ming kale. Iya. Tak wacane sik iki mbok menawa WA iki iso ana sing ketelisut kok terus. Ha iya. Coba-coba tak golekane. Oh, iki ana langgam. Iya. Arep tekan nganu sapa? Penyane Mbak Anggi karo Mbak Madu. Oh iya. Madu Sarining Tawang. Oh iya. Susu angin ning tinggone. Iya. Dikon Sumeneng, tukang Sumeneng. Oh iya. Diaturi Sumeneng Mbak Anggi karo Mbak Madu. Heeh. Madu Brontol. Iya, radio. Heeh. Ya, mangga ngombe sik sarunge maju. Nah. Iya. Tadi men ora seret ya, Tro? Iya. Heeh. Nganggo sepoto areng. Men do dibatin sepote. Oh iya. Heeh. Mangga di ngastomik. Awas sambele nek kelangkan ndak kecut. Iya. Ada kecut gitu. Nggih, sugeng dalu, sugeng enjang, Mbak nggih. Sugeng enjang. Eh, sugeng dalu, sugeng apa? Sugeng enjang, Mbak Madu. Sugeng enjang. Ora, ora cecer, cecer. Lah dalah. Aku dhuwur sing luwih enom, Reng. Lah ya ora apa-apa karang pertumbuhan iki dhewe-dhewe. Kurang bertumbuh. Nah, kok mangane iki ditututi to? Apane? Awake iki sesone iki ngarit. Wong Gunung Kidul iki kudu sregep le menyang ala iki kudu. Dadi iki awake sehat-sehat. Heeh. Dadi jime wong Gunung Kidul iki ya apa pakan golek apa nitiki watu ngono kuwi to. Iya. Dadi men rada ngimbangi irenge sing nyaran nomor 3 apa 4 guys. Mah aku nek ireng-ireng. Ah. Ngaturke menapa? Napa? Ngaturke. Ayo. Apa kono sik sik diremeni Mbak Madu nek Mbak Anggi wis roh kremenane apa kok aku? Ngimpi mawon nggih. Hah? Ngimpi. Ngimpi wae. Nggih. Ah kok melu-melu seneng aku. Ora melu-melu ya reng dasare sing arep diatur kuwi kok. Heeh. Senenge men ngimpi. Ayo mbangane PM. Mas Dalang. Dalam. Kula tak nyuwun pirsa lho. Pripun? Jenengan kok remen ngimpi niku tujuane oh sebabe? Sebabe napa kok luwih seneng ngimpi? Kula seneng ngimpi niku mergo gawean kula ming turu. Oh. Tenang niku, tenang niku. Tenan iku kula mbangane sepet nyawang kanan donya kuwi pilih turu kek ngimpi malah apik-apik. Senengane ngimpi nggih ning jenengan leres kok. Nah nggih. Pancen ngimpi niku pancen. Ora sah ragat, rasane padha ae, Mas. Wah, nggih. Ngoten niku. Oh. Saya nek bahasa ilmiahipun menika Bu Arum, menika wonten sing istilah lucid dream. Kuwi ngimpi sing iso dikendalikan. Ha kuwi engko nek wis iso menguasai kuwi terus arep ngopo-ngopo sak geleme. Terus arep dream terus. Iya. Iya. Ha, ngimpi dipalani ben komplit. Oh iya. Karyane Ki Mujoko. Heeh. Ngambar ing ora sapalarke, sing ngendang rasa mbagusi. Oh iya.
Iya. Gendang mati aku. Enggak, Mbak, maju. Ngamborohi ngawang awang ngangal ngangelangut bebasan tapi narabasa aja ngrekoni to, Reng. Ngiteri. Jaga. Sakarang omah kuwi pinggir kali cerak sawah dadi yo bendinane krungu ngono kuwi. Krak. Ngula gagasan Satemah kinawa ngimbi pengendar malah dibisui pengendang gitu ya ada pengendang ini manut penggendar malah sing gendar dipercicil orang-orang tereng Angga Sripat Angga Sripat Sripit Oh,
matur nuwun Mbak Madu kalih Mbak Aang. Iya. Aang sama Mbak Anggi. Iya. Kowe nek janji sing maju ki engko mau ki nek upama sing maju ki Mbak Madu karo Via. Hmm. Dadi madu jan racun. Iya. Ayo maju saiki Mbak Via. Eh, Mbak Tika sike. Oh iya. Mbak Fiang kok bae nggo tutup-tutupan. Iya. Ben nggo jaburanmu ya goyo-goyo. Oke. Mangga Mbak Tika. Manjak-manjak to. Nganger teko wis weboh dhewe ning gendring wis nyangking apa kae to biasa. Ha iya. Mangga Mbak. Tika, mangga Mbak Nega Uta. Boten-boten pun boten saged gagas. Anggep mawon nika swara kongkang sing kangkung kangkung tanpa paedah. Tablek lendut kae mawon. Iya. Eh kula duet kalih Mbak Via ngoten to mesake ketua lho ajeng jumeneng boten sios terus. Wah, niku karepe malah boten pengen jumeneng. Lah ketua pengen nembang lho jano. Boten-boten. Mau pas sak derenge munggah niku aku jotoh jekek aja to deke ya aku nek ngadeg marake ngadeg. Lambe to bakal. Ketua jeser kalih kula Mbak kula ki pengen nembang ket mau kok ora dijeluk-jeluk. Ampun ditampa mawon. Diyani mawon. Nggih Mbak Tika. Nggih wonten dawuh. Antasena. Dalemipun pundi? Saking Pedan. Weh Pedan. Lah kula riyen cilikan kula sabane Pedan. Pundi Pedane? Pedane gemeng sekitar nika pasar nika. Nggih. Ploso Wangi. Nggih. Orang gonceng senonoh-senonoh ki ora. Jujur banget tapi aku rong dong apa-apa. Iya. Mangga nembang napa kremenane panjenengan? No, pengge. Niki ngapunten saya setelah nembe mboten fit niki sewantene. Oh, mboten napa-napa. Sing kirae panjenengan mboten ngaya. Nggih. Ning niku tembang kremenane panjenengan. Nggih, napa nggih? Wau sampun iki. Napa niku? Sesideman wau. Sesideman. Nggih. Lah meleh nek tersenten kesempatan meleh. Nek dereng konangan mboten napa-napa. Cangkeme Bagong. Ayo. Langgam anu mawon. Napa? Sing kirae iso diseragenke. Apa, Gang? Rengu mawon. Oh ya. Anjir. Rengu langgam terus mengko di cai wong kowe. Oh ya. Mangga, Mbak. Thank you.
Asmane ana jenenge Raden Antasena ning piyaine wow nggah ungguhe luar biasa. Iya. Nek Antasena kae cahe srogal-srogal. Ha iya iki Ramayana urung ana Antasena lho kok ngaben. Gara-gara mbahas-bahas ora apa-apa. Ngono. Mergo awake dhewe iki batur lintas zaman lintas generasi teng. Ha iya. Cara wiyagane nang ngene dhewe ya lek paya kae lintas zaman lintas generasi. Ha iya. Luar biasa. Ayo, ki. Sapa reng? Singa. Wah. Ya ora banget-banget ngono kuwi to. Mbak Yuku sing ayu dhewe wae wingi nganggo softline warna biru, saiki warna coklat. Ayo, Mbak, ngadeg, Mbak. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Ora usah menjok-menjok ngono kuwi ngono. Ngadeg, ngadeg. Waduh, waduh. Wah. Bayar.
kok sedih toh? Ora wis. Nembang ama seneng kamu. Napa? Nembang apa? Sak karepmu. Duh, mas sak karepmu. Sak gelemmu. Sing anget-anget, Pak. Jarang panas pripun? Wah. Oh, sambal kemangi. Oh, sambal kemangi. Ya, heeh, kena dinyangi sambal kemangi. Ya. Wis jane. Sambal kemangi nggih, Pak, nggih. Ayo. Napa jeng napa? Sambal kemangi. Kemangi jenglengke. Nganggo bawa modar ora. Ganti bae nek ngono. Bae ora kena ganti, kudu menyenangkan hati sing ngerjake kok ya ora ngono. Ora kleru. Ayo, sambal kemangi. Dadi. Nah, ya. Ayo Mas, pedukuan Mas. Kok nganggo ya? Ya. Thank you.
diatur ke apa sambal kemangi ya yo bacot kelakon yo ya kelakonnya dawa ya iya kena ora tutuk lakonnya ndak ora prayoga ya sopan sinuan Prabu Sri Rama Wijaya gong ayo truk tak derek ke truk ayo angin namidit milit harum harum ya kangen yang kalah ya naklar bangga monsara harum.